Untuk yang punya pemuda Karang Jambu Generation bareng Mitra Audio Alisa Production, ada Rahma Alista, kita mainkan bareng ke Bilang Music makin asik. Sing di buron nopo bakal tak usahake kayak Mas Irwan sing ganteng dhewe dina iki ya saisi bumi gopoe sing tenang aja kuatir sayang kuning kuwi ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal luntir. Bungaku nembus dengan bayangan, krungu suaramu, krungu tangisku. Deno wong ayu. Iya, Ci. Muga sliramu tansah paringan karahayon ing sami kala ya Cahayu. Muga-muga cepet tok jodoh. Amin. Sing bagus ya sing setia. Kaya kowe ngono. Setia. Oh, setia nek aku. Ayo Mas Akim. Asik pemuda Karang Jambu Generation. Rahma Ya, Ci. yang sedang berpetualang mencari cinta sejati, semoga cepet toh ya. Oke, Ci. Yo.
Dina Rama Alista. J